Boten ajine anu ajine netap. Ajine netap. Digoceni pisan wis. Sopo sing pengen nginceng? Ngono banyune duyu wis jejingane duyu wis. Wis diwasi wis. Duyu cacat. Duyu repot. Ana susu arep mi. Dhe gak duyu iki to. Nyapa? Susu nama JP. Kilo gurine to, gurine apa sih? Oh, susu saja. Nang tak pateni lho kowe ngono. Cepu yo gero-gero. Ketok lho nang ketok lho. Ditoki? Ketok kok kondole kok piye. Hardi lho. Awas nang, awas. Cah elek kok diterak. Cah elek kabeh. Ganteng dhewe kowe ya, Nang. Oh, ya ora iso ganteng. Iya, ganteng opo potongane iki kesan nyangan-nyangan. Aku bayangno, bayangno ta. Iki nyangan-nyangan iki bayangno. Allah, Mas, Bang Allah. Ayo dulu, Mas. Nang. Nang. Nang iki lho, Mak. Oh, sedeng. Aku kok pancen gak Nah, tahu kan? Renek maung berarti enggak ya? Enggak, kopi lagi. Oh ya, dia nak panjang satu gigi. Itu utang-utang ni kalah, nah. Eh, selagi kena demo tahun keracunan. Eh, Windadi, oh eh, anu, jine kegedean. Lagi wira tu. Apa nak pilih? Jine arep metu kegedean ra iso metu. Beh, yo situ ana. Sik. Iki paran udem yo. Nek Prambon ndi? Belok iki. Prambon Kediri iki. Kenapa? Kemudian Siapa belum?
Jereng. Ini bodi. Ora ngadeg jangkrik. Lho ngadeg kok to, ngadeg konyo. Wis masukmu piye, Win? Kok yo enek. Apa beda ya kok pilih? Ya. Nabi? Wih malah pita utah ya wih? Pita utah wih? Cepolah wetok ini mati. Itu jajir rame tuh ngini-ngini di tanah nojo ini tuh. Orang rek muni mangan jere. Tari merak orang rembong ya India kok ya. Acara ini mas minyak kendal. India len len. Ti join Bendra. Ampun nggih. Ki. Didawi ngombe ora. Ya iki lho Mak, join-joinan iki lho Mak. Ya sekone. Ya iki. Ben apa Kowe metu langsung mendung iku. Ya aja no kancane nyambut gawe. Kowe padha kowe sing kewani tempuk wis kuwi. Aku tak danuten iki. Aku pengen ae. Penecer. Tak wenteni dong lah kok ora. Ramban Kediri. Kotor, Dok. Yuk, di sini apa, Wi? Dok. Put, di sini apa, Wi? Dok. Tetari piye ngono, Wi? Nyereti. Jangan ke atas, entah di sini, ke atas. Pakir. Ini puanas guys, telan lo puanas. Lelah kape malam. Terus itu macam ini gitu. Aku nikmatin. Oh, gara-gara dino loh. Ini. Ardi emang ya gak digerojok. Aku malah kali ya enggak sana kecil. Makasih Mas Bin. Drive video Indra. Cara muratnya mau mati. Coba?
Tapi panggang ini. Yo panggang. Heeh. Jane lek wis padha aku lho nduwe adik. Jane lek wis padha aku nduwe adik. Nah, ngene lho, yup. Tapi sing ya tukul iki. Barang-barang mana kan kita itu. Belum mau ke sekolah no, tanu suwe iki lambimu. Pirang bulan ya? Saingan harus di kae. Bisa ono metune. Kira pirangulan wis sayang karo Dika ya. Ardi. Tak kira aku go, wedi pe amen ngatek mlebu wedi mang. Masa to?